sing mas satu buah lagu ora apa-apa mesti bar magrib gak apa-apa bar isak gak apa-apa mari menu jarang aja jangan remuni sing penting mandu biro bergono tok mangga.
Itulah tadi gelar atraksi selingan telagon saking persinden kita. Sitoke niki asli sinden. Sitoke iki artis, heeh. Ki balik nata jane ya kurang bener. Kudune artis karo sinden iki ning ngarep kok.